Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upana ibu maratuwa salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok. Endi to Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Sayang ora? Sayang. Sayang. Kok sayang wis? Ra sida tak kene iki. Sayang cinta, sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Ya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita kira ya. Aku Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun nggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot, pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya rabbal alamin. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Nah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lho sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene loh, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo sayang sama aku. Ora sayang ngono. Apa terus? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undang. Undang David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok. Endi to Bapak ki ya ampun Bapak.
Wonge jek ngatur lampu wong. Kok yo ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih, Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung wong kan karo yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes saiki malih nyeluk kamu nyapot loh. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gale nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek pas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas. Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean duduk hadiah yang berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terutama saya. Sayang pora? Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambal kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe podo. Apa? Iwak teri sambal kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri ki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Oh, ganteng Jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun ke-8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Itu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki sing ngono ndelok ya apa wis goblok-goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Iya. Beda karena sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye toh? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak?
Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki cah loro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing Sambiroto? Halus. Satu sing kasar napa sing halus? Sing halus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencong. Lewung kok lencong ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedat. Ngono iki coba. Iki lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok yo sepurane. Ya iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus tak rusak pisan lho. Sampai no gitu toh Mas. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Kurang ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat ini. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, Kyono Lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lorati 2. Oke, Lorati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Lorati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar ndalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet sini maju. Maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini.
Ya toh? Ya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak Jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih loh. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu cari Pak kena limbu gitu. Terus bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan gini. Tuh, gini ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kowe enak nanti. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andane kok. Ngomongi ha. geter pateteran swasana jagat raya gegering kahanan labet pakartine manungsa ingkang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani nanging
Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan, sikut-sikutan jegal-jegalan, sing kuat nindes kang sekarat, sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman. Gara-gara pedhot petenghang nglimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Wingit pasemone, wibawa kekuwunge, ngedap-edapi cahyane. Hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa, dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat, rebut bener adu otot, satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah musi ing kahanan. Amung mesem ningali gelaring kawontenan, degating bating Sang Semar arsa ambangun kahyangan. Ora mung bangun kahyangane lair, nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sak desa Karang Kadempel. Niate Sang Semar nggih nyobade hambangun kahyangan, gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru, utusan lawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki Sang Semar Badranaya.
Semare koden prayitno semurire eko ambalik titiani kantayani tresnya purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangono lintang bima sakti begegek ugek sadulita hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawange Semar iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nuning nggih Kyai, kula pun Bathara Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan wonten Karang Kadempel Kyai. Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene. Mokal yen ora ana perlu, Kyai. Kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Dadi kowe sing merintah tekan kene iki bapakmu Bathara Guru lakar kados mekaten duh Kyai. Lah banjur mekaten. Sak mangke Kahyangan Suralaya nembe geger. Kahyangan Suralaya lagi geger nuwun nggih. Kahyangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari sareng dipun teliti kanthi permati Kahyangan Suralaya saged geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra lan Brahma ingkang dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar menika paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai. Akyat risanggap perango ore nangkul kinempet hampet dosa ngrepnaning bawana situ kang walang ati Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki ya ta ya pancen tak dodo Indra lan Brahma kuwi kabeh kabar sing ora kleru kuwi kabeh kabar sing bener kalamung to aku Kyai Semar Badranaya bakal duweni niat mbangun kahyangan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai
Sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe bangun kayangan kala wau? Kayangan pundi ingkang paduka badhe bangun Kyai? Lan ngagem ragat utawi probeo saking pundi paduka Kyai Semar Badranaya badhe bangun kayangan kala wau? Nyuwun sewu ki, punapa kayangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru ingkang nama kayangan Suralaya menika ingkang paduka badhe bangun Kyai? Indra, aja cetek sing dadi pamikirmu, Ndra. Sabar pisan, atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora melek karo kayangane bapakmu, ya kuwi Bathara Guru. Lajeng Kyai Semar badhe mbangun kayangan kala wau dasaripun menapa? Wewatonipun punapa, Do Kyai? Indra lan Brahma, sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair utawa kayangan sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau simbol. Yen mung bangun kayangan secara lair, kayangan Suralaya kae wis apik, kayangan Suralaya kae wis becik, Ndra. Sing tak karepke bangun kayangan kuwi Semar arep bangun jiwane para menungsa kang manggon ana desaku Karang Kadempel kene. Nata rasa ndandani morale para kawula. Merga apa, Indra? Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodratke dadi pamonge tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane, benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala, Indra. Semar ora mentala, Brahma. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem, sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh. Kuwi wae para menungsa ora bisa gunake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang men dumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe, ora gelem dandani jiwane dhewe-dhewe, ora gelem mulat sarira angrasa warni. Indra lan kowe Brahma, dadi niatku sing bakal bangun kayangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tombo. Pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai Semar. Indra nyuwun pangapunten Kyai, awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru, merga kowe mung dapur utusan, kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat bakal mbangun kayangan iki. Bantunen ya Indra, bantunen ya Brahma. Punapa ingkang kedah kula biyantu Kyai, punapa ingkang kedah kula bantu Kyai Semar. Mangkene
iki sajake ana Madyapada wis akeh menungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremake negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan pandriting kawula cilik. Mula Indrabrama melu-melu ngelingke marang menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi nggone duweni ancas bakale mbangun kayangan. Lho niki. Trawaca dawuh pangandika Paduka Wah Kyai kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika badhe uyung-uyung anyeng kuyung lekas Paduka Wah Kyai Semar ingkang badhe hambangun kayangan. Kula pun Brama ugi nyuwun pamit Wah Kyai. Duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Indra lan Brama. Petruk Bagong Reneo Petruk lan Bagong Dewa Sukata marang soreng prang ngutani harum ngendanu ing ngawiyat narada ngepalani anakku bocah loro sing tak tresnani Petruk kantong bolong. Wonten dawuh bapak nimbali keng putra kula pun Petruk. Bagong, napa Pak nimbali ro anakmu Bagong? Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Papa? Ya, gayane wong desa panganane gedhoke Papa. Papa lagi ning ndi? Papa Daud. Yo ben rada keren karo kowe cah-cah saiki lho, Mas. Ngene. Petruk lan Bagong bocah loro dina iki budhal ana negara Ngamarta. Bocah loro sawana pepundhen-pepundhenmu para Pandhawa. Matura
matura kelawan bendara bendaramu yen kowe arepe nyilih wujute jimat jamus Kalimasada. Ngampil jimat jamus Kalimasada. Ayo Petruk. Kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu Semar bakale duweni gegayuhan mbangun kayangan, Petruk. Piye, Gong? Bapak arepe duweni cita-cita, bapak arep duweni gegayuhan bakale mbangun kayangan. Gagas kok gagas lambene Semar. Nggih nguntal rene arep bangun kayangan ragat kok truk. Kowe aja crigis kowe iki. Bapak iki titise dewa, ya toh? Dewa sing ejawantah. Ya kuwi Bathara Ismaya. Alah arep dewa apa menungso nyatane anake do dadi kere kabeh, Dik. Bagong aja crigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepe bapakmu. Mengko nek bocah loro wis kelakon nyilih jimat jamus Kalimasada, kowe rak ngerti dhewe. Apa to sejatine karepe bapakmu iki kok dadak duweni gegayuhan bakale mbangun kayangan. Bidal sakniki, Pak, budal saiki. Ayo, budal dina iki, Petruk. Niki sing mangkat kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak, wong loro cukup, wong loro wae. Aja akeh-akeh. Wong loro Mas Gareng mboten dijak, ora usah dijak. Numpak napa, Pak? Numpak bis. Ngono. Bis ora enak AC-ne, Nek. Tenan janji bis ora enak AC-ne sing nyopet ajak gelut tenan. Lambemu ora. Wis aja kesuwen ninggal budala. Lumarap parang Praja Ngamarta sowan para satriya satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendara bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit nggih Bapak, lebda ing karya Petruk.
mijil langenira sang nar pati lampah hiro ginarabat badaya yuwarna nira Saksampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa saking nagari Mandura andadosaken kagiat garagapan raosing manah kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh boten paring cecala langkung rumiyin mila duh Koko Prabu Baladewa mokal menawi boten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tinggal paduka Koko Prabu Balarama sumengko pengawak bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan.
winalik rasanipun Puntadewa, winalik raosipun Dwija Kangka. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panataling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu paduka Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta inggih negari Ngendraprasta menika duh Koko Prabu. Premara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung risang ganda mastrat maja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus hamara wayahanto inggih Yayi, Yayi Puntadewa inggih. Mugi kawuningan Yayi. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura, nanging kula bidal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Tah, apa ta wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta? Inggih awit kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana. Yayi Duryudana sambat kalian kula. Awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang klawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina Yayi. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu Baladewa kados pundi Yayi? Menawi babakan sakehing pagebluk kang sarta awising boga klawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi ingkang kados mekaten kala wau Koko Prabu. Lho, dados kahanan negara Ngastina sami kalian kahanan negara Ngamarta padha-padha kena pagebluk, padha-padha kena wabah lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban. Inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kecalan geden-geden. Lho, sing ilang napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih Yayi kula Panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta duh Koko Prabu. Lho, Yayi Arjuna murca lakar kados mekaten. Lah dalah ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Mekaten Yayi, mekaten. Sak menika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Yayi Duryudana nampa wangsit saking Bathara. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingi uni yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya Nalendra sing sabare kliwat ukur. Tur ta duweni watak sing ora mentalan. Aja ta mung bandane, nyawane bakal diwenehake yen to pancen ana sing njaluk. Mila saking menika Duh Yayi, kula nyuwun mulunge ngati Paduka Yayi Puntadewa.
Boten ketang sebulan, boten ketang rong wulan. Jimat Jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyane kahanan negari Ngastina. Ingkang sakmangke nedheng ke taman Pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Puntadewa kanthi pancatan Jimat Jamus Kalimasada. Kahanan negara Ngastina saged paluya jati temah nirmala Yayi. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan remang lerlena tanpa kenen lerlena tanpa kanen yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama lahing kono to wau lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru geger paseban jaba gegering jawi labet pisowanira petruk kantong bolong arep pepeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi coba wajabdo orang kang sumewa gegering pananggilan kata samya harta kata samya harta iku saknyatane kunjang serapi nangun boten manaluri rinet kapuni rinanggung gerangan berasa kami arsi sesinen angkaplah pepincelan suwe-suwe menuju prana bangkit ageng kali rombong singgah saya Anjara kang puspitorum kasiliring samirana mre
Sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasrenan ning driya Hamid pasang kaliman tabik pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang-tawang sinuwun ing Amarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk iya padha becik sak tekane kantong bolong ana negara Ngamarta kene. Inggih awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujengan Ndara. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk wis ndak tampa ora liwat pangestuku wae tumuli tampanana. Nggih kula pundi mugi andadosaken jimat paripih. Sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun. Iya, Petruk iya. Wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh, Petruk. Inggih. Ndara kula Njodipati, Ndara Warakudara bekti kula katur, Ndara. Iya, Petruk bocah edan. Dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih, ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Gong, apa? Mbok ngaturne bekti to, Gong. Wong dara-daramu padha nglumpuk kene, mbok yo ngaturne bekti. Ngaturne bekti karo sapa, Mas? Ayo karo sing duwe omah kok. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong diprayogake anggone padha lungguh. Nggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Iya. Wong Prabu Puntadewa ki wong Sembada, Prabu Puntadewa sing duwe omah ki wong Sumbut. Lah iya to awake dhewe lagi tekan kene iki wah jan wis disuguhi rena-rena. Ayo. Panganan yo prasmanan jumuk dhewe. Heeh. Wah, peladen kene iki jan tak akoni cokat cakut rengginas trampil ya, Truk. Apa ya? Heeh. Kok wis iso ngarani ngono? Heeh. Mau wedange disugone ning aku, wedang rung tak ombe iki wis diundur neh, Truk. Ngawur kowe iki. Kuwi ngono diijoli sing luwih panas ngono lho. Ndara Werkudara dibekteni, Gong. Base Njodipati sembah pangabekti kula katur, Bos. Iya, Bagong iya, ora liwat pangestuku ditampani. Inggih, kula pundi dados jimat paripih, kula pundi dados jimat gesange Bagong. Ana sinuwun Mandura, ana Ratu Gustimu sinuwun Prabu Baladewa. Kae ya dibekteni lho, Gong. Ora sudi kok, Truk. Ora sudi piye? Eman-eman cangkemku aku. Lho, kok eman-eman cangkemmu piye to? Aku ngene iki wis adegan sing apal di luar kepala. Lho, kok apal di luar kepala iki piye? Apal piye, Gong? Iki engko awake dhewe medaya, awake dhewe kok mertamu ana negara Ngamarta. Kok enek siji puntok, siji ya kuwi Prabu Baladewa, loro ana Durna, telu ana Sengkuni. Kingko keri-keri mesti enek gegeran, ngono lho. Asli sak nomer terus kowe. Aku ki kulino ndelok wayang kok.
Wis ndang matur apa butuhe? Petruk, wonten dawuh Ndara, ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowan ana Stinggil Ngamarta kene. Nggih, cekak aos kemawon. Ngaten nggih sinuwun bares mawon. Nek lamake wong aluhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung Bapak Semar. Kula cekap dikengken Bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing ditimbali Bapak Truk Renea. Ana apa to, Pak? Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon marana negara Ngamarta. Matura ning sinuwun Puntadewa, mbok menawa Bapak arep nyilih Jimat Jamus Kalimasada. Hah? Kula kaget, kula nyauri. Jimat Jamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk, Bapak ngendika melih. Jimat Jamus Kalimasada arep tak nggih syarat ya kuwi amarga bapakmu iki duweni gegayuhan pengen bangun kayangan. Aku iki gumun karo bapak, Truk. Gumun piye, Gong? Bapak iki digawe mangan isih mikir lho. Dadak arep bangun kayangane duwe tekan ngendi? Rokoke njaluk kancane lho. Apa ya bapake? Apa nenek kumpulan karo kanca-kanca ngono kae? Heeh. Arep buka WA dadak njaluk tethering kancane lho. Sapa bapakmu kuwi, Bapak Semar kuwi? Ngono kok arep duwe cita-cita bangun kayangan. Tak deplok cangkemmu pisan kowe. Ngaten sinuwun ngaten. Kula lajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan ki maksude piye to, Pak? Bapak semaur. Wis, ora susah kakian takon, saiki enggal budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak? Kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten negari Ngamarta. Kula sowan ngabiyantara paduka sinuwun boten sanes kula nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana anggenipun Bapak Semar badhe mbangun kayangan. Biang satelek Petruk Padepor ini. Sumangkah anggrasa sumbar linggu bumi gunjing kumaludho guntur ketuk. Kumaludho guntur ketuk humuk kang jalon iki. Mas Petruk. Apa, Gong? Aku meling ya, Mas. Meling apa? Nek iki engko sida geger sengkuni sing jotosi aku ae ya, Mas. Kok sajake kok gething men to, Gong? Wis sajake kok anyel men karo sengkuni. Tatih bejijat senengane dadi provokator. Ipat-ipat anak putu aja nganti niru karo sengkuni. Wayang sakotak paling gething karo sengkuni aku. Jan anyel, gething keburu sengit aku. Penyebabe kowe Bagong kok gething karo sengkuni ki apa? Bojoku mbiyen tau dikeloni kok, Truk. Wah, bojomu geleman kok. Lah tak pas butuh ya, Truk. Ae. Bojo didol. Enten napa sinuwun? Sumurupa. Tekamu mapan ana negara Ngamarta kene padha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Lho. Maksude padha karep kawruhana. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude Jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang sakmengko lagi ketaman pageblok Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik iki aku. Para gage saiki kowe Petruk kowe mulya. Omong karo bapakmu yen Jimat Jamus Kalimasada wis disilih lawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe mulya, kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang mulya. Aku sepet nyawang raimu.
Truk, kowe diraek-raekne lho. Kok gur meneng ae innallaha ma'asabirin. Kowe iso dalil barang santrine Hajah Karisma kok. Kudu sabar-sabar. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepan Paduka Sinuwun Prabu Baladewa. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados nyampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Loh, aku ya dikongkon nyari Duryudana Nalendra ing Ngastina. Lah, rek ngoten, pangkat sampeyan kalih kula niki padha. Pangkate padha-padha lek kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak, ngoten. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase ora. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk iki lho. Petruk. Jimat Jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakal disilihke ning aku, dudu disilihke ning kowe. Lho, ngaten sinuwun. Upamane sidane disilihke teng kula, sampeyan yo ora ngerti, ngoten. Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu, arepe dikaya ngapa lan kepiye, Pandhawa niku mboten saged nglaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo lelabuhane wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene. Ning wis bareng wis dadi pimpinan, lungguh ning kursi, lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi truk, tambahi piye? Matane picek. Sabar. Mesti nglatih sabar mau kowe kok. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik lho sinuwun. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niki wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya jek gelem bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih damel mbayari pejabat, didamel mbayari wong-wong sing kaya sampeyan niku, ngoten. Tunyo cangkeme, Tru. Sabar. Kowe saiki mprovokatori aku to, Gong. Wis selak ora kuat aku. Apa nek lho mburi iki lho. Mburi dhewe sengkuni iki lho. Alah rupane kaya silit pitik. Wis aja melu-melu, Gong. Lah niku lho sinuwun. Sedaya niku kari ngenteni keputusane. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke Jimat Jamus Kalimasada teng jenengan, kula tak sing ngalah, Petruk sing ngalah. Ning upami Jimat Jamus Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, ngaten. Petruk, dalem. Ora iso. Kowe kudu minggat tekan kene. Mboten purun. Minggat, mboten. Petruk bosen urip. Dodo montabir kinetap dubaya yasinepi Jojo bang mawingo-wingo mengis kewejot padoning leti Desmalaning rak leketeking jagat gelagai bumi padus paning dajelanat sukertaning bawono Petruk yang satelek cekak cukupe Petruk gelem minggat tekan kene apa ora? Mboten purun jenengan dudu wong sing duwe omah tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho, kula kepeksane nggih wani kali jenengan. Arepa dikaya ngapa lan kepiye, laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jaman isih cilik sing momong kula lho. Jaman isih dadi Kokrasana, nom-noman sampeyan jaman sampeyan jek Joko. Sing ngomong niku Petruk, cilikane sampeyan sing ngedusi Petruk. Bareng saiki dadi wong kondang kok semenang-menang kali kula niki lho.
tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho ilang wedine kari wanine. Yen ngono metu njaba. Lah nyapa ditokne njaba tokne jero e penak kowe. Nyapa lho tokne njaba. Emane-mane bayar ngono. Tegese ayo gegeran ning njaba. Lanang padha lanang. Ayo Baladewa musuh Petruk. Alah kakean cangkem kowe, Truk. Lole. Wah, geger tenan iki. Kadya boro-boro miturut hanut sumarah mring Gusti dene Sidi Mangutama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro api kahanane ora mendo malah sangsaya ndodro Yayi aja sumelang rasamu Purba Wasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembiyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kantong bolong. Iya Yayi aja ninggal kawaspadan. Pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti Baya sapa kang pantes diampili utawa disilihi wujude jimat Jamus Kalimasada. Iya. Yayi Nakula lan Sahadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Koko Prabu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha nggantung sebo. Pun Kakang Arsa Kundur Hanggedaton. Mun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh. Mun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Sagebyar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa. Gya Jengkar Arsa Kundur Hanggedaton bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita.